Ampun, boten enten penakani tambal ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang ketika lara tempat dadi tangisan rodo kauripan bakal muter nanging
Aku janji karo kowe tekan ing mati. Aduan aku kekapan aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurani penting saiki awak dhewe waktu bareng nyawiji kaya wingi. Pesan nunggu mongso rendem anggonku lek ngenteni kowe wis ana sesasi genep dino iki.
Loro ati kelangan tresno kuwi wis lumrah karena rasane butreti. Pengen bukti pindah oma-oma nyetarin kupret jandek lu masalah selfie pelerau no pungut iku tuh no nangismu pakai cari si pengen kuat coba nonton bareng mergo aku sakit karena jadi liane bagaimana kita membangun sesuatu yang retak. Coba padamkan api, tapi merambat percuma semua langkah. Kalau jalan di tempat dari dulu di sini bersama si kelas. Coba hilangkan memori, tapi makin jelas. Banyak jalan yang buntu, maka ku terbang. Kita seperti pohon besar yang sudah ditebang. Aku meter maneh, aku atur maneh, koncong dan jangan jani. Pas aku ngerantus cewek, pas kabel mau aku nikmatin rantus cewek. Ku coba delete fotomu, tapi awal di otak disuruh cari yang baru, tapi aku ngestak. Ku coba hubungi kamu, tapi nggak diangkat. Ku coba mencari kamu, ternyata di dalam kota. Ora krasa sampun tiba wancine, iso nyanding kowe saben dinane. Senajan akeh rupi dolan godho, tresnoku karo kowe ora liya. Susah hati lakoni bareng-bareng, dewa lelah muga iso dadi lilah.
bakal tak jaga tresnamu, tulung jaga nanatimu, kancani nulis cerita uripku. Ya mung kowe ning atiku, ra ono liyane, selawase bebarengan tekan patine. Sika manis, au au au, Allah. Ini dia bintangnya dari Flora Selatan. Siapa lagi kalau bukan Adi As Remix. Aduh di. Adi AS Ayu prasetyo ning ati salawase, susah tengah dilakoni bareng-bareng. Donga lelah muga iso dadi lilah. Adi AS Kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku, do sayang sikarane nyawaku. Bakal tak jaga tresnamu, tulung jaga nan atimu, kancani nulis cerita uripku. Ya mung kowe ning atiku, ra ono liyane, selawase bebarengan tekan patine. Bakal tak jaga tresnamu, tulung jaga nan atimu, kancani nulis cerita uripku. Ya mung kowe ning atiku, ra ono liyane, selawase bebarengan tekan patine. Selawase bebarengan tekan patine. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Kok ya sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo metu. Mangan para sayu ndak beda karo atimu. Rasah kudu nganggo mecucu ing maneng paras ayu muda beda karo atimu. Rungokno tembangan manis Adi Fajar Adi AS Duh sayang aku tante saestu, yen dereng saged turuti apa karepmu. Tapi aja suwelang ono dino liyane, bakal tak upayake mlebu piye carane.
Adi AS Sapenting ora rasane ra karuan wong mek kopi lagi ning rasane pahit tenang mangan nang hotel rasane kok padha tempe opo koyo ngene rasane wong ora duwe cintaku koyo sapeng nesu nesu kabeh iso rasa kudu manggo tutu emang paras bagus munda ketok karo atiku ngono kembangan baru sayang sabun tenis saestu yang dereng sadar nuruti opo karangmu tapi ojo sumbelan otot tinaliane bakal tak upayake buka piye corote terus aku orang bakal terus sayang kurang bakal boyas natin keadaan itu aku bakal setia orang mungkin pendua ngatur suwun sampun onongan kan dine saben dino bagus munda ketok karo atimu lungono tembangan baru sayang kaputune saestu yang dereng sabar nuruti opo karepmu tapi ojo sumbelan otot tinaliane bakal tak upayake buka piye carane orang bakal motor sayang kurang bakal boyas nadyan kahanane aku bakal setia orang mungkin mendua ngatur suwun sampun otong mencandire saben dino yo sampun lesu nesu kabeh iso rasa kudu manggengan cucu iman paras bagus mundak petok karo atimu lungono timbangan baru sayang rambut tenis saestu yang dereng sadar nuruti opo tapi ojo sumbelan otot tinaliane bakal tak upayake buka piye carane ora bakal terus sayang kurang bakal boyas nadyan tahanan iku aku bakal setia ora mungkin pendua matur suwun sampun omongan sendiri saben sayang rambut tenis saestu yen dereng sadar nuruti opo tapi ojo sumbelan otot tinaliane bakal tak upayake buka piye coron terus aku orang bakal terus sayang kurang bakal boyas nadyan tahanan aku bakal setia orang mungkin pendua matur suwun sampun omongan candine saben kita